Apa? Kenapa? Iki kakakmu berdua harus bertanggung jawab. Kenapa? Jujur cah loro. Kowe ndek setu kok nganti telat ora mangkat ki sing salah sapa cah loro kuwi? Saiki muni yo, kowe ora salah. Bise, Pak. Heh? Sing salah bise. Kok iso nyalane bis? Lah kula ditinggal lho, Pak. Heh? Ditinggal bang ibu. Sampeyan iku kudune Tak tuwapuk cangkemmu doan kowe cah loro. Kowe do karepmu piye? Lek semayanan kowe ngomong karo Pak Kangko, "Pun jam 1 pun dugi kok, Pak. Kok nganti setengah 3 bise mangkat. Kok iki rong teko iki mok gondol nyandi." pesawat delay ya yang ya. Delay, Pak. Delay. Telak. Saiki kowe do tanggung jawab ngono kuwi, nganti Pak Kangko ki yo Halo gone Pak, kurang. Pak mandok wis lho Pak, Pak. Ora perkara wis Hanya karo ora. sekali tuh Pak. Gek ning Bojonegoro sing nonton wong sak lapangan yogane mek 7. Mergo lah sing balung ki ora enek mergo Ardi ora mangkat. Kowe ora mesane bapakmu. Kowe kudune kaya ganti rugi karo bapak. Kompensasi. Heeh. Kayak piye to ceritane piye asine? Muni yo. Jam 1 dhewe lagi mangkat Oh iya lagi tekan kono iki, Pak. Setan. Lagi teko Pak. Miskom, Pak, Jam miskom. 1, Pak. Mosok yo langsung nyuk ngono kan yo ndak penak lho Pak. Sampeyan gak ngesane Pak, ketemu mek sak nyuk, ho. Gak ngesane sampean. Sampean yo duwe pasangan lho Pak. Sampean yo duwe butuwi lho. Ya Apa ngerti. sampean ketemu karo butuwi mek sak nyuk apa yo marem atine sampean. Sampean kudune yo tanggung jawab Pak. Aku ki ketemu mbek Mas Ardi ora bendino lho Pak. Yo iso aku yo semek kuwi tok. Sampeyan iki kudune ngerteni Pak. Sampeyan ora oleh ngono kuwi Pak. Sik tak omong sik jangkrik. Aku tak omong sik ngene lho. Mau mendas golek musuh cah loro ngene iki. Ngene lho, ketika kamu itu berjanji harus ditepati. Gitu loh. Ya namanya janji manusia itu kan kadang bisa meleset toh Pak. Asine sing dawa-dawa wektu sapa? Cah loro iki. Kowe ngaku Di, sing dawa-dawa wektu sapa? Nganti plurae yoga, nganti pucet. Lah iki ning bis kok mau itu tok. Luwe apa? Ora mergo Mas Ardi marah-marah. Iya. Heeh, ning ora apa-apa. Bapak ki ora apa-apa nek untuk kamu ki ora apa-apa. Ya mung gegujonan, gegojekan ngono lho. Yogane diwis laras ki wong turah-turah. Oh iya. Sawangen to. Nganti Bu Sri saka Bandung mau ya dia, sore mau ya. Gawakne jarik kuwi cacahe ana 12. Ngantek kurang. Ngene iki lek mangkat kabeh wong 17, wong 30. Ora susah aku lek isuk. Dek iki wis lunas lho duwite. Ja, piye ngono kuwi? Lah ya